saking peken siman di beto wonten tonatan mriki mbah nggih. Pinten kilo niku, Pak? Berapa kilo teh? 2 kilo nggih. 2 kilo jaraknya dari pasar siman sampai tonatan di TPST di tempat pengolahan sampah jeruk sing ini 2 kilo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam budaya, salam rahayu, salam waras seluruh sekalian. Selamat bertemu kembali dengan saya Kang Jinggo dari channel YouTube Tonatan TV. Kali ini kita bertemu dengan Mbah Nardi, salah satu tukang pengambil sampah ya di TPST, tempat pengelolaan sampah Tonatan. Bagaimana Mbah Nardi yang sudah tua masih rela untuk membantu untuk mengambil sampah, artinya berkarya untuk Indonesia. Monggo, silahkan dinikmati dan silahkan disimak di channel YouTube Tonatan TV, Jalur Sejarah dan Jalur Budaya. Mbah, sampean kerja ngambilin sampah itu pengen seberang tahun, Mbah, jenane itu? 2018 bulan 2 tanggal 5 Kemis Kliwon jam 7 esok itu mulai awal jimui sampah awal nggih awal tapi kerja jimui sampah nang nggih ikhlas Mbah ya ikhlas lahir batin alhamdulillah ya. Nulung wong Mbah nggih nulung nah orang bakal awak dhewe ngunduh sing ngunduh anak putu. Nggih. Tumrapno anak pek iso kepenak, putuke duweni pawektu. Nggih. Mbuh sithik, mbuh akeh. Nggih. Mbuh luweh, mbuh kurang. Nggih. Kuwi kudu bersyukur. Nggih. Tetapi apa? Gede cilik rezeki sing ngatur sing kuwasa. Nggih. Manungsa sak dremo lantaran. Kali nuno, Mbah. Parak asal luweh intan. Pribon. Tak syuting, Mbah, tak syuting. Nggih, pribon. Wayah, nggih. Nggih. Asal. Terus Li nuwe. Nggih, terus indah. Nah, artine setunggal-setunggal piye, Mbah? Sitok-sitok artine. Winayah, nggih. I ane nggih kuwi asal winayah asal LK linwe nah nggih ini indah nah nggih artine apa kuwi artine winayahke winayah piye winayah kuwi nggih tumrapno nggih kuwi wong sing umur 50 munggah sewa so, wayahe dadi ngetosi wayah umur barang nggih iya nggih dadi lak ya lah ora kaya anu kan ora iso dadi wali lah si umur sing kaya kowe rong iso te umurmu sik 29 wae. Wali. Nggih. Awaling aja nganti lali. Awale aja nganti lali. Awale niku napa, Mbah? Awal niku coba pelekasan sepisan. Nggih napa niku? Nah, kuwi se-Islame bismillahirrahmanirrahim. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Nah. Nggih, nah, akhire alhamdulillah kita pinggalan. Nggih. Terus pun nanu. Dok. Dok istirahat. Nggih. Mbah sinten Mbah namine jenenge Mbah kesupen aku? Mbah Sunardi dalemipun Jalan Mantren. Jalan Mantren iki kula damel konten nggih Mbah nggih. Nggih, damel konten YouTube nggih. RT 2. RW 2. 28 nggih. Nggih niki anu Mbah nggih, kula damel konten YouTube ya. Nah. Ben didelok wong akeh. Oke. Okay. Sak donya. Putri-putri. Alhamdulillah sampun kerja sedaya. Sampun berkeluarga nggih. Putunipun sekawan. Kakung kalih, putri nggih. Kalih. Wah. Berarti pun jangkep Mbah nggih. Pun sugih. Alhamdulillah. Nggih. Sugih napa? Sugih putu. Sugih slamet, sugih putu, sugih anak, sugih waras. Sugih waras. Alhamdulillah wong anak nak kalih nggih. Nggih anak kalih. Alhamdulillah. Terus Mbah, selama jupui sampah niki wonten hal-hal sing anu Mbah, sing piye ngoten? Sing sajane mengun misalnya kroso layah tasib atau tiba-tiba ucuk-ucuk lah rezeki apa bentuk-bentuk piye enten napa mboten Mbah? Alhamdulillah wonten. Wonten nggih. Nggih. Cukup sekedhik cukup kathah wonten margi niku sokipun kula waktu
leren leren ni sampah hujan. Nggih. Niku enten yang mandek kula ditumbani sekul. Alhamdulillah. Namo tumbas tumbas sekul mawon pun matur suwun Mbah nggih pun marem. Inilah kesederhanaan. Nah, nggih. Kesederhanaan. Kok menika napa to? Tumrap no ngono kanggo nambah tenaga. Nambah tenaga nggih. Sego tambahne tenaga. Nggih, nggih, nggih. Wong tanpa sego ora duwe tenaga. Leres, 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 leres. Nggih, nggih. Pisan ping pindho banyu kuwi nganggo mulu. Ngombe tanpa banyu ora kol. Nggih, leres, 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 nggih. Nggih, nggih, nggih. Wisi kene. Bismillahirrahmanirrahim. Terakhir alhamdulillah rabbil alamin. Nggih, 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 nggih. Semua harus dimulai kalih bismillah, Mbah. Ha, nggih to. Nggih, nyambut gawe napa mawon utawa bentuk piye mawon nganggo bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Arep jal sejo ya bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Niat ingsun golek rezeki lapak ngagung ngoni keluarga. Nggih. Muga-muga diberkahi karo Gusti Allah. Nggih. La haula wala quwata illa billah. Nggih, nggih, nggih. Terus. Sing penting niat itu sudah menuntun kita menuju kebaikan. Nggih. Dadi kerja ikhlas lillah kanggone Allah Taala ngoten nggih. Nggih, leres, leres, leres. Saking peken siman dibeto wonten tonatan mriki Mbah nggih. Nggih. Pinten kilo niku, Pak? Berapa kilo teh? 2 kilo. 2 kilo nggih, 2 kilo jaraknya dari pasar siman sampai tonatan 2 kilo. Di TPST di tempat pengolahan sampah jeruk sing ini 2 kilo. Niku dibeto niku napa Mbah niku, Mbah? Sepeda kali gerobak. Sepeda kali gerobak. Nggih. Sepeda pancal. Nggih. Sepeda pancal. Sepeda mini. Biru. Sepeda mini biru. Nah, ini di usia apa itu panjenengan wae usiane, Mbah? 70. Di usia 70 tahun Mbah Nardin ini masih mampu menggowo sampah dari pasar Siman jarak 2 kilo sampai ke geret TPST dengan geret gerobak. Dan peda pancal mini lho, Lur, peda pancal mini. Ora kok peda pancal unta mboten nggih. Mboten mini. Nah, ngaten iku nggih. Alhamdulillah. Ini kok shooting. Yo, kapan-kapan lah enak kesempatan. Kapan-kapan lain mendes sampah. Nggih. Iki lek enten tiyang ngakon nggih kula lampahi. Nggih. Dene boten enten kula nggih. Namun dhewe sampah tok. Nggih. Enten rezeki sithik nggih kula syukuri. Nggih. Dening kereng akar rezeki nggih tetep. Nggih. Lek eling oleh rezeki kuwi kudu elingo waktu ora oleh rezeki. Njen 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 terus terus terus. Nek oleh rezeki akeh aja bunga. Nggih. Nek oleh rezeki sithik aja ngersula. Nggih. Nek ngersula kuwi cobane sangka selembur. Nek bersyukur Gusti Allah ngridhoi. Nggih. Nah, sakwise kuwi oleh rezeki kudu sing ngati-ati nggih beri diopeni sing sak api-apike nggih leres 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 anu Mbah Lau kok enten istilah lali bersyukur niku pripun wau lali bersyukur niku tumrap lo oleh rezeki iki kok ora bersyukur kok ngersula nggih nek ngersula kuwi ora apik regane Gusti Allah kok nek kowe ngersula malah ora diparingi. Nggih, nggih. Nggih. Nek bersyukur alhamdulillah muga-muga benjing paringi rezeki insyaallah diparingi. Nggih, nggih. Intine ngaten, Mbah, nggih. Intine aja sambat, ayo semangat. Nah, nggih, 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 nggih. Menawa tur sambat terus semangat wae. Siji niat ya. Nggih. Loro mangkat. Ya. Lalu kerja sampai istirahat. Ya, ya. Jeh. Matur suwun Mbah Nardi nggih. Matur suwun ya, jelas sekalian. Ini kita sudah bersama Mbah Nardi, petua-petua Mbah Nardi yang ikhlas dalam mengambil sampah menghasilkan berbagai kenikmatan yang luar biasa. Amin. Alhamdulillah. Jelas sekalian, demikianlah apa nasihat dan petua serta resep Mbah Nardi yang sudah usia sekian
masih rela untuk mengambil sampah. Akhirnya demikian dulu apa yang bisa saya sampaikan, ada kurang lebihnya saya mohon maaf besar-besarnya. Lainnya satu ungkapan, nonorino nopo, nawa nono pangan, salam budaya, salam rahayu, salam waras, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.